Iya, os. Hei. Yo. Dari sing ngaturaken Guru Nuwun sagung dumateng Kundo Kebudayaan Kabupaten Kebudayaan Kota Yogyakarta. Terima kasih sudah menghadirkan konco-konco. Terima kasih sudah menghadirkan konco-konco Abang Bekso. Kundo Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Nanje sepisan maling aturaken Guru Nuwun sagung dumateng Kundo Kebudayaan Kota Yogyakarta. Kundo Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta matur suwun sampun menghadirkan konco-konco Seniman Seniwati Among Bekso. Hamba bilih kula sakon catur panglipur kathah klentang-klentun saestu nyuwun sih lumuturing samudra pangaksami. Selamat sing nanggap, selamat sedayanipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke MC Mas Febri. Matur nuwun Amon Bekso, tepuk tangannya boleh. Matur nuwun Mas Gusti, Mbak Lili.